Wis mari ora ngetoki kabeh iki. Wes. Lah kuwi ora ngetoki neh. Wah, kesel aku abot gone. Oh, ge apa lho kayu sak mene iki ane. Nek geni lah. Iya lho kowe. Oh, entek e bahanmu. Entek ning omah. Yo garek loro, siji. Lah ono ya wis mulai ayo. Ya wis mulai wis wengi ya. Yo. Yo, oleh. Mau. Mulai bareng. Lah, kowe nyapa nang kene? Iki aku dikokon kakungku rene iki, delok kayu arep tak ketoki mang. Wah. Nginaanmu to? Oh, Piye iki terusan? Aku ana ora salah open. menak-menak ngene yo. Nggih. Kuwi kadung apian. Iki kayu gon mulih, wis sing ketoki kesel-kesel wis gon mulih wis. Yo, saiki mulai. Oh. Yo, mulai bareng. Oke. Mulai bareng-barengan. Yo. Yo, Bareng. Yo. Wah, sepi men. Kok kaya ana suarane. Wedi ya. Terima kasih sudah menonton video ini dan jangan lupa like, subscribe, and comment, oke? Jangan lupa juga nyalakan notifikasinya. Sip.